Assalamualaikum, ketemu mana nih channel Masak Pusu Cowo Dinner Channel. Saiki aku arbeng gawe bolu green tea. Bolu iki mau nganggo siji endok. Teksturnya lembut lan ora seret. Cocok banget kanggo konco ngopi. Sing penasaran, ayo disimak cara nggawene ya. Ojo lali di subscribe. Tak tunggane kabeh sehat, bahagia, berkah sembarange. Amin. Bahan lan cara nggawene. Sing sepisan 110 gram coklat green tea. Dicacah koyok ngene. Banjur ditelendek ompreng. Dicampur 50 gram butter utawa mentega. Banjur dilelehne. Koyok ngene. Diudek nganti campur rata lan disisihne. Sak terusnya siji endok, dicampur 5 sendok gula alus, diudek rata nganti gulane larut. Yen wis larut gulane banjur ditambahi 15 sendok glepung terigu. Setengah sendok teh soda kue. Sak jumput uyah. Diudek maneh nganti rata. Banjur campuran coklat lan butter dicur nindek kene. Lan diudek maneh. Nanti kabeh campur. Lan teksture kental kimple-kimple koyok ini. Sak terusnya disiapne loyang sing wis diolesi kertas roti. Banjur adonane dicurne ndek kene. Aja lali dikoreti. Banjur dirata nih. Lan diketek nih. Terus diwehi topping almond. Kayak ngini sing wis siap di oven. Banjur di oven kurang luweh selawe nganti 30 menit. Kayak ngene iki, bolu green tea-ne wis mateng. Sampun kesupen dipuntulak subscribe, like, dan komen. Matur nuwun, wassalamualaikum.